wujud timbung peksi kertas peksi kok sampean peksi niku napa? mboten ngertos. Kok iso nembang lho ngerti Mas. Peksi niku manuk ngeten. Mbah Putri asmane sinten? Mbah Putri asmane sinten? Yasriati. Oh, Mbah Yasriati. Sing latih Mbah Putri ya mriko. Saya siap. Pas gregel nganggo pacak dulu lho. Nano. Haus manis. Di sini permatan. Ngeten iki nggih dandan piyambak nduk sampean nyanggul sanggulan piyambak. Ten salon. Oh, salon. Salon pas nggih. Salon kok salon pas. Nggih. Oyok kok piye. Enggak. Goleki si podang kuning jan dasar montore buatak kanggo li samping. Sumpene calon bintang tamu kondang ya sajuke. Niki wis jelas. Dadi dokumentasi sumpene Kimura iki wis gedhe. Iki lho nalika wayang daleme Pak Bambang ono sinden cilik Kimura. 50 taun neh lho iki dagelane swargine mondol. Ya, 50 taun RP ibu bunga mongko nyanding ora mongko karo nyanding ya. Bisa dadi kok sing ora dadi. Dadi. lah ya dadi Dadi. di Angel-angel terus ya. Dadi. Enggak. Nyanding bisa ya. nyanding bisa dadi Nganggo jentik barang. Ibuke asmane sinten, Yuk? Yayu Oh, ya anakmu Yuk, pinter ini Yuk. Bapake sinten bapake? Wawan Wan anak kucil iki lho. Anakmu iket-iket wong Wan. Pas mboke ora iso apa-apa lho, anak iso pinter Pinter iki. iki. ibuke ngentute fals Podang kuning kawitan saking Mbak Eni nggih buka kenal Mbak ini Pak Jenderal sing ngendang lho di setengan Pak sekedar ya lho. awan ning omah wis ora krasan kalau yo ora lagi sing tak sayang
Pak Jenderal iki kebejan Nduk Pak Indo Margono niku nggih nek kendali lancar wis karo merem kula nonton latihane iki habis kene. Tapi nek Pak Indo khusus lancaran. Oh nggih. Pak Budi niki angger lancaran gugur gunung Pak Yudo kan iso luru nemo pinem tak tunda. kebejan Nduk sampean dikendangi karo Pak Jenderal nggih to Mas. Wah, sip. Coba nganu nggo Nggih, nggih. Nggo sampun gor-gor nek. Lagu terakhir doa untuk temanten. Napa menika? Katresnan sejati. Cocok. Katresnane Mas Panji lan Mbak Agita men awet nganti kaken-kaken lan linen-linen. Amin. Amin. Sing nyanyi sing juru tembang kalau mau Mbak Ima, Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Lila. Siro lupa Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Lila, Mbak Ima. Coba siro lupa dike pindah. Tenang jadi cekat. Ini kata. Oke. Lagu adalah sebuah doa. Katresnan sejati. Oke.